Rupiah arane dhuwit nyumet geni ana tengah sawah. Durung dinikah kok wis meteng dhisik, nek ditakoni jare amal jariyah. Mulane dadi perawan ayo jual mahal. Rikala aku nang Batu ketemu cewek sing rupane ayu, tak sawang kok mesem guyu gawe terenyuh ning atiku. Dasar ayu isil kian tan soyo gawe atiku kasmaran. Yen dalu tansah klisian ora bisa turu aku tansah kelingan. Cewek Batu, oh cewek Batu, ojo gawe gelane ngepikirku. Cewek Batu, oh cewek Batu, kapan boyo sliramu dadi jodohku. Koyok ngene wong lagi gandrung ning omah mikir atiku tansah bingung. Bocah ayu teko kene agak gawe atiku lewung asik.
iku pimpinane acak kaseri panjang kendange ambedhok puri iku panggonane mula wis dadi sumpahmu aku ra bakal ninggal karya baru masih ono sing luwe baru karya baru ada tiap pilihanku karya baru oh karya baru ayo podo bareng bersatu karya baru oh karya baru ayo bareng yo maju pamuji kurina lan wangi aku tansah marang Maha Suci karya baru dadi sawiji bunga lan susah ayo padha dilakoni seorang pelajar dulur ayo sing mawas diri ojo gampang terpengaruh budaya luar negeri ayo mengenal budaya kita sendiri tansah diamati supaya les tari kidungan kuwi kita lor dadi motivasi kita kabudayan Jawa ojo ilingo aksara kita iki aksara Jawa supaya gak sirna kesia-sia ao iyo hae iya iyo aku nek eling musibah ana Jawa Timur nek Sito Arjo oleh urutan paling dhuwur kutha Porong biyen wis kesuwur sajoke ana semburan lumpur sadurunge ana lumpur Porong kutha kang subur nek bapak tani gampang oleh nandur masyarakate tentrem lan makmur sajoke ana lapindo ajur dadi bubur masyarakate kabeh wis semebyur padha ninggalno tanah leluhur ana sing
ngungsi nang sanak sedulur merga donyane kabeh padha terkubur tapi aku iki seneng karo dulur kene wong sakmene kae padha ngadep rene kok ya ngertine sing ngepur ganteng rupane ana sing rasan-rasan dipek mantu ngolehno putune Lodrok karya baru main teng desa Kebonagung niki kajate sedekah bumi utawi ruah desa mugi-mugi mawon sak mantune desane dibancai bapak perangkate masyarakate diadohno saka balak lan blai dicidakno rezekine sing barokah Allahumma tandurane subur mari panen didol didamel tumbas sawah malih saged teng Mekah Madinah nek mantuk tumbas sepeda disetater reng budal nang melaten nanggap karya baru maneh ngoten nggih masuk dekno cak masuk Bu nggih. Jos udah geling ganteng are. Sabar mangke tuwek-tuwek mburi. Asal digoyang bersama karya barunya Indonesia. Sejedewe tresno disakseni lintang-lintang ing tengah wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekesing ati iki ati ngone ngendi wong manis kang tak anti-anti asoy wong ayu aja sira nelongso aku teko gendong tresno lelangen asmara gawe sewu rasa nambahi atiku jiwa nimas tentremno atiku aku setya
aja sira nelongso aku teko gendong tresno lelangen asmara gawe sewu rasa nambahi atiku jiwa Mas tentremno atiku aku setya ngenteni sliramu bunga ku bisa ketemu adoh manis manggiyo rahayu adoh manis manggiyo rahayu biyen mula sliramu wis tak aturi golek jodoh dik sing tresno welas sejati oh kasane saiki digawe lara ora saiki maju-maju kejelungup. Ngeten iki, nek wis tuwek iku ngeten iki. Kowe gak pantes munggah panggung. Aku iki gawe dulinan sida rondonet. Ngelone aku tuwek-tuwek, sapa sing nyuwurna aku mati? Endi wae lho kuwi ya. Sapa jenenge? Onjek gantenge kaya ngene mati. Wah, cek doyan rondo to kae. Cek doyan. Alhamdulillah nggih donga dinunga mawon kula seger waras. Amin. Panjang umur. Nggih cuma nggih sampeyan kula sukani semerap. Nggih. Bener sawangane kisut. Cupiya kempot. Niki sawangane kisut ngeten niki nggih. Lungset. Arepku plastik kah? Potongan Lolong gerang kisat kisuton gang ganteng nyuna. Masih aku biyen tau ganteng ji. Lho tapi ganteng aku cak sepurane. Jare sama ganteng kon. Ya jare wong-wong. Takono wong iki ganteng aku. Takono. Enggak apa-apa. Ayo takono. Takono. Jonet ganteng napa elek? Krungu kupingmu. Kupingmu remek, Net. Tak bali pisan kas yo. Iya. Jonet iki ganteng napa elek? Krungu, jarene koyok telek jare.
Ya jemoji nyene wong iki balamu kabeh. Mergo kon ganteng lan aku elek. Lho ya iya. Lah aku wis sing takon. Takono. Aku mau takon lanang-lanang jelas lan aku elek. Aku takon wong wedok ayo ngomong elek tak jeloki ngono. Kerenge iku lho. Gak kereng ngono. Takono. Nek kurang percaya. Ono kakekmu ngono be. Lho. Halo, ade diantem rengginang. Yo. Wes age kok. Kula niki ganteng apa elek? Nggih, matur nuwun. Andane elek kok ngengkel. Kon mangke dolen apa, Ji? Sida rondo. Nggih, sida rondo. Masih kon ganteng Ji aja nemen-nemen nyenyek rondo kene. Lho, Kon iki padha karo nyenyek rondo kene. kene gak ono rondone blas. Jare sapa? Takkan apa lho wingi mrene tak hitung rondone tok suwidak. Gelane akeh. Sing to karo sing nom tuwek kabeh. Milih kewane. Nggih sida rondo kaya Iya. aku. Heeh. Ya apa kaitane Mang Ji? Lho, kon takon aku, nanonan. Lho, isawe. Makasih. Dek, ndang wejek ya, cek gak rabies. Rabi. Aku mau kere aku. Wong delok rabies. Nanonani. Iya, Cak. Nanonani, ni nano. Nani No. nano nane nani nano ne nane nano nane nanane nano nanane ni nane nana alhamdulillahirabbil alamin matur nuwun nggih oh nggih nika bedane dhisik mriki dhisik niki arta pinten pinten kok takon kok pinten kan salah terus nulih papat salah pinten dapat sing bener aja guyu lho pinten iki 5.000 iki jenenge dhuwit 50 jangkepe 100 iki tambahno 50 tengkas Hidup Kebon Agung! Hidup Kebon Agung! Hidup karya baru! Assalamualaikum. Merodakel. Oke. Gawe sida rondo Ji. Heeh, nggak sida rondo sing enak. Sida rondo kaya aku. Wis tuwek Ji, ngongklo. Lah iya. Cuma ya umure sik 17 sih. Lho. 17 ya apa? Kok rono diwalik. Niki niku tesih 17. Iya, diwalik. 17 pindho. Untune telas, pipine kendo. Kanggo matamu ngono ah. Ndak nyanyi kok ngoceh ae. Nanonani. Mangan pru biji dicampur ketan. Ya enak. Tuku seweci kok pojoke suwe. Lah apa? Aku rabi ji memilih sing prawan. Enak rabi tuwek mari bulan madurung dina mate. Ojo ngono iku lho. Enak wis. Apa? Warisan. Mlaku-mlaku ji Iya. nemu rondo ayu. Rondo ayu. Nek tak sawang seneng karo aku. Iya. Tak cidheki ji kanggo guyu bareng tak ngomong tata rondone bisu. Bisu. Masih bisu sih pokoke rondo. Apa-apa. Senajan rondo aku gak apa-apa. Iya. Rondo kan duwe donya. Apa? Jonet gak ngersula. Aja. Sing penting rondone duwe tuh. Bejat, mulai bejat. Apa duwe to? Duwe toko. Toko. Rondone lemu tokone gedhe. Dodolane. Bawang pre. Bawang pre nek tuwek lah sumute wis putih. Iya. Lho ngene ku nang kon iki lha apa ngono iki. Bapak lah.
Nek tuwe lah sungute lah rada putih-putih. Oh, akare ngono iku. Akare putih. Bareng mlaku sanding ngarep omah iki. Iya. Nggawa bawang pre. Iya. Sungute tak jabut. Lho, lha apa? Dadak ngono bengok-bengok. Ya iya ta lah. Bareng mari mlaku ditlathusi. Iya. Tak delok dadak bawange rondo mang cuwil. Cuwil. Lho. Iya. Terus ya apa? Tambah aku ditlathusi. Ya jelas. Aku mlaku nang nggone embung gedhe nang bangunan. Oh, toko bangunan. Iya. Ndolek LT ku. Lho, gawe apa? Ge ngelem iki bawange rondo. Gak kena. Mari talim yu pencet. Salatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kene ku sholawatan cek oleh ridhone Kanjeng Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Heeh, sallallahu alaihi wasallam. Ya apa mangke? Mau pergi baca bismillah. habis pergi Alhamdulillah. mau makan Baca bismillah. kepethuk wong mati. Alhamdulillah. Kok so alhamdulillah iku lho? Kok alhamdulillah ya apa sih? Wis bener. Innalillah. Innalillahi. Ya. Mau pergi Innalillahi. Wis gak selamat ta, Cik? tak yo kok iso. Selamat kok gerang taulet. Kalane ganteng. Lho, Wis aku ben tau ganteng, Cik. lho. Aja kon oleh-oleh ae aku. Kon lewogor gak dadi gawe konku. Kon mang biru aku abang. Minta lagu? Iya Pak, minta lagu apa? Getno ngene lho Pak. Selendang baru, selendang baru. Selendang baru. Enggak bisa. Siapa? Selendang baru. Pak, nek selendang baru gak ono, Pak. Nek Joko Melarat ono. Iya ta ya? Lho iya kok lho. Lho. Nek kono kakekmu ngono bae. Ngurus. Wong aku ijo aku ngabang. Sri, kapan kowe bali? Kowe lunga ora pamit aku. Bah aku nyenuk, bah aku ngondol. Kadang apa nyurusi aku? Jarene nang pasar arep tuku trasi nanging saiki kowe durung bali. Ndang bali Sri. Ya Mas. Ndang bali rusuh kabeh. Aku lara mikir kowe ana ngendi. Bakon bombo bandak. Lodok kon niku. Waduh. Sing kisut teko neh. Jeng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo enak-enakan ngecebot dhewe ae. Nang direk. Layat. Loh. Ngawat.
Nyelawat sapa? Ya Allah, Jonet mate. Lho. Iya bener jare wong iku mang. Kowe gak ngrungokno nduk masjid iku mang ta. Ya apa jare iki? Mate iku gak krono. Perkarane Ngombe dawet keleken gelas. kok cerongoan. Jone doket mang ambek aku rek nang kene. Kon niku ngomong apa kon niku? Iki lak Jonet sih. Bisa sih. Ya Allah, iki lho. Loh, Wong gak ono ngono lho. ya apa lah kon ngono. Iki lak Jonet sih. Jonet Kon mang wis suwe ta omong-omongan. ono be enek 35 menit. Dise arek iki. Iki lho rek, iki lho Cak Agus. Lah, pone kon ono wong iku nek. Muduna. Model matamu ngono. Wong ngono kok ngomong. Jonet. Iya, aku Gus. Mate kon iku. Mate matamu ngono. Wong kene lho wis ero. Diumumno kon niku mate. Iya kalau wong situ sing logo kalau. Mbok jenenge sapa gak gelmu gak kene. Ketara wong tau mati ambek gak iku ketara Ji. Oh ngono. Lho delon irunge lho bolongane loro. Lho iya nek situ kenal pot goblok. Iya kupinge sisian. Lho, Mosok sih? Sisian. Sapi, sapi, wedhus. wedhus. Lho sisian. Kene sapi Kene wedhus. mati ta. Mati kakekmu guna. Masih kon ayo ta. Ayo, sik ayo. Sapi. Sapi, Wedhus. sapi. Lho padha. Aku cetak barmu. Kandhane wis mati. Wis mati. Oh iya. Putuku. Oh putu. Iya. Iki bojo tekan ndi? Iki sing teko tang Oh. tak tunjuk kon. Iki putuku. Oh putu. Iya, sing sayang, Nduk. Salim. Salim. Kon iki kaji. Apa? Kok jadi ngambung-ngambung arek cilik lho. Sayang putuku rek. Sayang putu ya putu didelok wangi gak pantes goblok ku. Kaji ngambungan sik iki ditambung sik. Tambah nemen. Wah, mbak arek cilik disayang. Berarti wis mati. Mati. Orang pernah mati dan belum itu gampang tandanya. Gampang. Inderanya serba berkurang. Iya. Penglihatan, pendengaran, fisik, Fisik. wis udah. Gak percaya Pak? Ya dicoba sih, ayo. Aku sapa? Agus lho. Lho. Iki sapa? Aku. Aji. Lah kon Jonet. Lho. tumon wong urip nyeluk jenenge dhewe. Katumon. Ono ta? Agus. Mosok, lah ya mosok Ji. Gak mungkin. Berarti orang itu sudah Mati. Mati kakekmu ngono. Wong ketak gremat. Kau nek ngomong mati yo nek. Urip, Bos. Sok emosi. Gak ngurusi. Innallaha ma'as sabirin. Gak ngurusi biri ngurusi mate goblok. Lah apa? Mati kon. Urip. Aku sapa sih? Agus. Lagi Aku. Aji. Lah kon. Nggo. Lho. Tumon kon wong urip karo jenenge. Lah iya. Berarti nek ana wong urip karo jenenge, berarti wong iku Wis mati. Jonet, mati ya, Dik. Wis omong. Kon ngerti lapo? Sapu salon lho. iku. Ayo, Ayo. Ono wong gerang. Pendengarane berkurang. berkurang. Wis mati. Urip. Ora apa kon? Urip. Tak takoni. Takono. Jonet, Apa? omahmu ndi? Mojokerto. Kowe ndek bojo? Ya wis. Ndek anak? Wis. Ah wis ae. Masuk pokoknya. Lho. Ya ndak normal. Berarti tandane wis mati. Gak terima aku rek. Kok iso gak trimo iku lho? Agus. Iya. Omongmu ndi Gus? Tulangan. Wis rabi. Ya wis lah. Iya anak. Anakku loro. Sing situ. Ana Mojokerto. Isuk mlebu kono. Lho, putuku 6 kon karo. Iya, Net. Sebelum kono. Duli narono. Belum kono. Lah kepingin terus sih. Duli narono. Belum kono. Belum kono. Kowe tadi Heeh. fisiknya gak komplit. Oh iya. Ini apane? Wong urip iku Wong urip? gak jangkep. Ya jangkep kabeh. Sikil 2.
Pilo mek situ. Situ kakekmu kuno. Lho sebab pernah mati. Pernah mati mergane Net. Sen di ilmu. Lho Situ. lho masih kane yo. Apa? Loro. Loro. Dhisik yo. Si, Loro. Siji kan iku. Loro. Siji. Loro, Gos. Siji. Gak percaya mujon keling. Akhirnya wong gereng digulung-gulungno. Wis, Gos. Dino wis. Aku tak mulih rek. Lah apa? Apa? Ngeterno bojoku blonjo. Lho. Alibine tok ae iki. Iya. Cuma alibi kamu itu. Alasan. Apane alasan tok? Enggak ada alasan tanyane ya aku iki terus bojoku blonjo. Ngono. Blonjo. Iya. Kon malah WA aku sih. Iya. Ayo Gus ngopi. Ngopi. Lah saiki kon Iya biyen doyan aku kopi, cuma saiki aku wis gak ngopi. Apa? Soalnya apa iklan-iklan iku wis gak cocok. Apa iklan? Awak dhewe tuku ya kopi kapal api. Api. Tak suwek jret. Jret. Ana kopine kapal gak ono. Ya gak sedeng. Aku tuku susu bendera. Susu bendera. Susune tak suwek. Nah. Tunggu sih. Susune ono. Genderane gak ono. Gak ono. Mulane iklan itu sing pas gak mbujui. Iya. Iya. Iku mek siji. Apa? Sarung gajah duduk. Kok iso? Lho, tanggoku tuku sarung gajah duduk. Iya. Digawe, dibuka ana telalene. Belok kaya kono. Nek aku sih ngombe susu ndelok-ndelok. Tergantung aku seneng. Kok iso tergantung sih? Lho. Tergantung susune aku seneng. Tergantung. Seneng aku nek ngombe susu, susune tergantung seneng aku. Kan cek gak maksud ae aja. Ya sing tergantung. Seneng aku nek tergantung. Ero kon. Iya, apa? Alasan. Wis ta, kon percaya gak kon? Gak percaya aku. Mulane dhek iku paling wedi ambek bojone. Walah, mangkane ben dijak alasan ya iku mang. Bojone iku terlalu cemburu apa ae sing biyen dudal meneh. Oh. Overthinking. Overthinking. Iya. Kone gak percaya? Iya. Ayo didelok nang omahe. Heeh. Ayo nang omahe markase Nah, memang iya betul. Dep-depan. Dep-depan. Lah, ayo didelok teko omahe markase. Oh ngono. Nang pasar apa gak? Dek? Nah, didengke. Iya. Ayo. Ayo. Sabar-sabari tambah jarak.
Wong pitik ro kombonge kok menungso karo omahe. Cucu once iki kenal pot. Gaya. Tuku rokok-rokok eceran ae dipamerno wong kebon agung. Jadi eceran didumi karo bapak panitia Suryo. Iya kan gak ditumi ya gak ngarep iso ngerokok. Wong ya aja ngono ta. Mbek wong lanang aja nemen-nemen aku bendina kok oreng-oreng. Bendina kok cladung ngersolo aku. Ngomong ambek wong wedok aja kathek guyang-guyu. Guyu matamu ah. Ana wong nangis sesek jare guyu. Aku jengkel aku yu temen. Banjaan nylameti pari. Tuku bandeng 2 kilo dimasak yo oleh goreng rasane kaya gurih ngono. Kaya mangan dadae bandenge disengiteno. Awak dhewe dijagani iwak terase. Anggota iki kucing kowe. Ados-ados yo ngono. Sabon disengiteno. Nggo jeding dijagani wedi 2 timbo. Gak ngono kate dicor be aku. Aja nemen-nemen tak ndek wong lanang. Ya iku rasakno. Kualat kon. Ya gak. Wong lanang gak tayo. Gak tayo apane? Wong wis gak tau belanjane wong wedok. Penggaweane kluyuran. Melok wifi-an. Ya warkop. Ilingo. Iling apane? Ilingo nek wis tuwek aja melok arek nom-nom. Yo cewek enom. Wong wis tuwek sapa masjid. Aja sapa wifi. Kliru. Wong aku iki sapa masjid digurak. Lah lha apa? Ya apa sandale wong tak jupuki kabeh. Roa. Riko tinggal wingi. Apa? Siraku ngelu. Beli tuku obat. Gak ana sing dikongkon aku budal dhewe nang warung tuku obat. Obat sirah ngelu. Obat apa? Ya obat peli kita iku. Obat peli kita iku lho obat sirah ngelu. Beli kita. Apa kadang mbok guyu iku? Lambemu keliru. Iku jenenge dudu peli iki. Lan bojone polo guyu ae. Lah lha apa sih? Jenenge pel kita. Wong pel kita ya beli. Lara. Wong kacek titik wong wedok dilokno. Wong pel kita ambek peli kita iku kacek titik. Yo gak titik Surabaya Jakarta goblok. Koncone polo ndak sing ngelu ngkon anake. Bapak ndak sing ngelu untuk ana beli kita. Aduh, wong wedok ngomong iso ngawur. Sama gobok kabeh karo beli kita. Wong lungguh gak teyen cek blarah ae. Wis aja dek boring-boring. Aja bakas masalah pil. Iya ta masih tuwek dongkel. Iya, ayo nyata. Wong apa jare kane dinyek, wing aku dongkel pit 24. Dongkel sapa? Dongkel sapa? Iku apa wit asem iki? Jare guyu Kaya. Nek ana karepe dolat-dolit. Oh, lah ngono ae kok. Nang pasar. Nang pasar? Iya. Wong lanang ngokon wong wedok nang pasar iku ya digawe dhuwit endi dhuwite? Utang kepolo. Utang polo? Iya. Aku iku wis isin utang polo. Wingi utang beras gurung nyaur. Wingenane utang minyak gurung nyaur. Saiki mbok kon utang maneh nang polo? Ya bapak. Engko lek nek suwe-suwe aku dipek polo ya apa? Ya apa budal tak pecok gegermu kon. Wong nembak lanang budal-budal kowe. Meneh ku acara sedekah bumi. Lah iya. Blonjo akeh. Wong wedok kek ana dhuwit. Duwe 20.000 iki lho cukup ge apa? Blonjo akeh ya gak cukup. Carane rek, carane. Kon blonjo nang ngone tuku dhuwit kena sing dodol plek lan apane dhuwit ah.
Masno duwe gak kuasa barang. Iya. Sing iki tampane tanganmu kiwa operasi bok tas wis. Ngono lho. Setala tak takoni ya. Wong lanang muruki wong wedok ngono iku bener ta salah? Ya sajane ya gak bener rek. Lah salah apa mbok urukno nang wong wedok? Ya aja ya. Nek niat salah iku ya gak oleh durukno nang wong wedok. Ngono iku gak oleh, ngono iku gare dosa. Wong lanang iku pemimpin rumah tangga kudu pinter-pinter muruki wong wedok. Lah kok wong wedok dikuri maling, dikongkon nyolong, tangane koyo ngene. Lah ngono iku lek berat gak bener sih. Bareng gak bener kok durukno nang wong wedok. Bojone suki mangkat kae. Wong bareng gak bener kok durukno wong wedok. Tak kandhani ta lah ya. Apa? Wong wedok ya. Masih yo gak diingoni, gak dibelanjani apa-apa. Wong wedok sayang-sayangan ngono wis bahagia. Kok cok utara ngono ta. Akeh wong. Apa? Kone nyayang akeh wong lho. Gak wani. Ya gak ngono. Lah wong bojone masih nyayang kok ngarepe wong akeh kapakno. Ya gak apa-apa kok nek mari salat subuh ngono. Ojo. Gak wani. Gak wani. Ojo. Nyaline jonet ngono kecil sak pucuke kuku iki lho. Iku lho diwasno polo iku. Gak wani. Ojo aku. Lah nek Rika ngomong sayangan tak sayang masih nggo ngarepe wong akeh. Kok ojo utara ojo. Lho iya, wong aku kok. Ojo aku kono. Ngomong tak gak wani. Ngomong sayangan. Iya. Lho, ngomong sayangan. Aja nemen-nemen ya. Saya ngomong se. Sayangin. Mari disayang kaya wong setruk. Wong aku kok gak wani. Seje ambek Jone. Jone ngono nyaline kecil. Angarep. Ori kabeh ori kabeh wong lanang sing diwetur. Wis, Satu di antara dua. kadung wani. 20.000 oleh loro. Oleh loro. Kena budal. Wis, aku tak budal ya. Iya, budal. Mbok omahe aja katenan dindi. Kayak yo mai. Engko bekne aku gak kuat gawa susunan ndek prapatan ya. Iya. Aja lali. Engko tak telepon. Telepon ndi? HP nggone sare bantal. Apaan wong HP disita Bang Mekar ngono kok. 3 bulan gak bayar. Kok cik kebacute sih. Wis nggo omahe aja nang dindi nek ngono ya. Iya. Balik. Jengkel aku. Bojo ayu ngreketno ati. Jangan tak tinggal kuwi eman iku. Kaeman apa-apane pokoke. Pokoke dipan kiri 12 yo gantek. Iya, rumah tangga gak anak-anak yang ini kadang-kadang ya bentetan, kadang-kadang ya enggak. Ini saya wangi temen-temen ya bendino geger. Ya kadang wangi jengkel ya, wong aku bendino diceladu, ya ngersu loh. Gak namanya, wong lana joring ngono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Nduk. Ya apa rek pamanku rek? Iya, sepuran-sepuran, Nduk. Salam sampai ping 3 lho. Alhamdulillah, iya. Kudi sik paman benakno kenal pot. Ya apa kabar sampean? Alhamdulillah sehat, Sehat, Nduk. ah? Iya. Iya, Man. Nduk, Apa? ketiga lho. Kan aku danan ta? Lho gak Iman? Lah rambutmu kok nayang? Loh, kok nayang sih? Jadi lak rambutku ngene sih, Man. Iya. Modelnya ku ngene. Iya. Suwe yo Man gak dolen rene. Wah, 20 tahun, Nduk. Iya, Man, aku ancene repot penggawean Oh ku. iya, cek jahit, Cek. Cek. Oh iya, meneh paman rono jangan jahit to. Ya itu apa sampean? Lapangan. Loh. Kok iso
Lah jatuh kabi. Lho lah ini bebek. Nang pasar. Nang pasar. Yo. Kok sampean terno lho. Oh, lah apa terus nang pasar dhewe rek. Lho, kok nek bebek digondol kucing? Ya bapaknya digondol. Sapa sing gondol? Ya gak kelar bokoke 3 pikul. Sampean niku. Apa? Aduh. Sampean kok balik kau purung ini sih, Man? Iku tak kongor kon yo. Gak tau mrene ngurung-ngurung wong gerak. Lah iya sudah lah sampean. Bendino dicelatu bebekmu. Lho bebek iku nyelatuan. Latu. Lho alaman ijol-ijol nopo takono bebek. Lah gitu rasane dijolno. Lho lah nek nyelatuan. Masih nyatu aku seneng tresno jian. Oh sampean sik cinta. Oh sik cinta. Cinta apane? Hokonge. Iya, Man. Aku iku mau katerene mau Kowe yo mampir. kok tak kandhani hokonge bebekmu ya. Nek mlaku kaya iku lho kaya son horeg. Iso ae sampean niku kancene. Makane ya sampean kebimbang. Iya. Iya. Apa lho? Aku mang Man. Kan suwe yo gak dolen rene. Iya. Budal kene mang liwat pasar porong, Man. Heeh. Katene nukono sampean oleh-oleh. Apa gak usah. Lho ya jenenge ponakan gak tau dolen nang ome pamane. Pokoke kon teko mrene lho paman iki girang. Katene tak tukono buah senengan sampean, Man. Gak Buah ono. buah apa? Lho, sampean lak senengane buah keres. Keres. Iya, paman nang iku manuk perenjak. Lho, lah iya sih. Kuwi paman iku keres iki. Gak ono, Man. Oh, coba. Merono aku pindah sebelahe. Iya. Tak tukokno maneh takon, "Mbak enten buah ciplukan ngono." Gak ono, sampe lha seneng ciplukan sih. Iya, paman asam urat ta niku ora. Ya akhirnya aku gak apa-apa. Iki gak apa-apa lho. Penting pokoknya awakmu teko kene. Gak apa-apa ya. Iya, gak Sing penting aku sambang. Sambang iya. Iya. Tapi saiki lho iku, Man. Apa? Aku lho ngawelak, Man. Ngelak ya tuku es suku sih. Lho sampean ngomong tuku dhewe. Lha iya ta. Kok becik mentolone rek jonet. Lho paman iki jonet-jonet. Lho lah sampean aku iki lho ngelak ya juga nang ngombe ngono ta, Man. Lho tolong lho, bener lho. Oh, iya. Ya kaya sampean. Ya tak gawekno. Tak gawekno kopi ya. Apa kopi? Kopi. Mau? Kopi pahit. Oh, pahit teh. Mau teh sepet. Arep Susu. susu. Heeh. Lho kaya enak nek susu. Iya, gak kaya enjen susu ya enak jane. Iya, kayaknya susu ya, Man ya. Iya. Loh, Man. Lali. Apa? Susune sing anget. Oh iya. Salah wani ki adem. Iya. Tak godhoki gak godhok panci. Lah endi? Wisan sumur tak genenane. Lho ya apa sih, Man? Lah Iya. kapan ngepe? Engko nek umep kok tak cengklungno ngono lho. Gak boleh. Man. Lali. Iya. Sampe si eling sih susu senenganku. Iya. Susu cok? Coklat. Lah, susu coklat. Iya. Lho, Man. Aja lali kek ono gula. Yo gak tak kene mes. Lho, kok mes? Enak kan mari ngombe susu monggo. Sampai niku Man. ya ngono jane pamanku iku masih mlakune penceng ngono. Lho. Sik hebat. Kan ngomong apa, Nduk? Apa, Man? Kan nyelor paman Jawa. Lho, pamanku lho nggo anteng. Oh ya ngono. Iya. Ganteng. Masih peton ya Anjane masih setengah gendeng ngono, guyonan. Guyonan pamanku iku. Kalau tak ceket lambemu kan. Kalau gelang gendeng-gendeng. Enggak kok, nang gaene susu. Iya. Man. Ala kebecik pamanku rek. Gak tau dolen rene tambah kuru. Tapi yo lucu. Paman jonet kanak tunggale. Man. Golek susu kok kaleng gak ono sah. Terus Bareng ono wedhus meteng tak plenet. lho, Gak metu susune anake sing metu e. ya apa rek paman? Wis enak ono. Alah. Buku kabar. Kok ono susune? Becik. Untung pamanku, kok gak pamanku lah tak pateni iku. Duwe paman kok jengkel nemen. Man. Paman. Loh. Nggak susu. Man. Paman. Loh, ya apa sih dikongkene susu kok ilang? Sih. Ikutan.
arek iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki muka bungkusan wong isine ayo kotor. Wis ngene perkara iki rek. Kapong wedok kaya ngono, seyu telu yo gawakno yo. Mumpung durung iki rek. Alah. Iki yo ngono melok-meloke tak biyosi piye iki. Wis. Meneng ayo yo rame-rame yo. Papak sih. Keturunan. Ya kan, wis dipeseni bolak-balik. Iku aku papakan nang perapatan gak kuat nggawa. Wah, Dadi blonjone ya tak tinggal ndek perapatan. duit 20.000 gak kuat gowo. Lho, wong jenenge blonjo akeh. Aku mang mbek ndol Ya utangan. syukurane kok nyelang tau sama. Cukup ayo. Iya, kita jupuke. Ana bungkusnya apa iki? Bungkus kacang. Lho ya enak lah. Iya. Lah ndi kacange? Tak pangan. Lah kulite nandi kulite? Tak pangan pisan. Lah. Kok niku wedhus samangan kacang sak kulit-kulite? Cek gak nyaponi. Oh alah, ngono ta. Iya. Ya pinter. Iya, rek. Apa? Mari anak sapa kan? Arek. Arek sapa? Kan iki alergi susu. Kok marah-marah nggo meja ono susu? Mbok. Aja kadek ngomong, Bang. Mari anak sapa? Arek. Mari anak sapa? Iya, rek. Kan ditinggal wong wedok nang pasar kurang ajar. Rene, Mo. kan mari ngebono wong wedok. Kurang ajar kok ngadalan. Iya. Disabar-sabari wong Iya. wedok. Iku mah dilepokno dhewe. Wong wedok nek gak mbok lebokno, nek gak mbok trimo, gak ngarep mlebu meneh. Ngono dilepokno dhewe kok. Ya, kalau ngajari kurang ajar kan. Jangan kan ya kate ngepuk orang kualat to. Wong lanang ditinggal wong wedok nang pasar. Wis ngelunjak kon. Gak ngono jangan. Aku kurang apa dadi bojomu? Aku iki wis sabar dadi bojomu. Aja katik garai aku kon. Iya, temen iku mah dilepokno dhewe kok. Aku gak manang lebokno. Kan gak iso belajar jujur ambek wong wedok. Wis jujur aku kok. Wis jujur apa? Iya temen luwe. Nek kon iki gak ngarep jujur ambek wong wedok. Ya ampun. Si sampean iki tukaran bengi-bengi. Pamanmu ndok adalan selingkuh. Lho, selingkuh pamanmu. Loh, selingkuh ambek sapa, Bu? Ya jelas-jelas ambek wong wedok. Sampeyan nuruti kondi. Bukti nyata. Pamanmu iku alergi susu. Lah kok mbok meja ndok susu? Lah kok ana kotak disengitno ndek mburine. Gak kurang ajar pamanmu iki. Lho alah, iki lho kotangku. Apa? Kotangku. Iki kotangmu. Ya. Berarti kok selingkuh ambek pamanmu. Lah kok kurang ajar berarti yo. Persibaya melawan Arema. Offset. Aku wong wedok aja dibedulin. Aku iki bebek. Jane gak ayo.
tata diatur aja sembarangan ngene iki apa? Kurang ajar jane. Aku gak terima, aku yang gak terima. Saya nyuwun teledong. Bojone geger kok tambah nyuwun. Ya apa sih iki? Tak tinggal nang pasar, Cak. Tak kok tak nyareke kari lah ya mari berbuat, Cak. Sampeyan yang ngomong dijaga ya. Kenyataan. Sampeyan nang aku rene sampeyan gak ono. Aja ngomong rene kaya ngono sampeyan. Kenyataan. Jangan geger. Ya apa ya gawe ta iki? Ngene lho, Cak. Ngomong sing jelas, Sis. Aku iki lak suwe sih Cak gak dolen rene. Gak dolen mrene. Terus Aku ku mang dolen rene bebekku gak ono pangan tok. Aku nang pasar, Cak. Lho, iki sapa sih? Iki ponakanku lah, Cak Frida, Cak. Ya Allah, kon biyen gelek tak dusi, Nduk, kon biyen. Saiki njaluk didusi meneh. ya gak. Kok. Jangan begitu. Dadi iki jek ponakan peno. Lah iki apa sih masalahe? Aku ku mang teko pasar, Cak. Nukono mbokku kotang. Terus aku mampir rene kotange kari. Lho kok aku dikira gendang karo paman, ya aku gak trimo sih, Cak. Tiba iki mangkon kono mbokmu. Iya. Lah kon gak ngomong ke mang. Lah sampeyan nuduh-nuduh. Ini salah paham. Wes, kata baleni maneh ya. Wes. Aja baleni ngono. Sampeyan iku ya ngono yo. Iya, Ojo Cak. nang cepet-cepet terus temburuan mbek bojo. Lah. Nanging tadine kaya ngene. Lho. Ya apa jane iki wong lanang. Sampeyan kudu respect karo bojo. Lho. Iya, Cak. Menghargai bojo. Lho. Jangan sepuro. Sepuro. Sayang sepurane ya, sayang. Iya, gak apa-apa mari kok gebuk kok saiki njaluk sepuro. Sayang. Iki ponakane. Ponakan. Wis ngene. Wong Bonagung iku rukun-rukun. Rukun-rukun. Aja dikai contoh sing kaya ngene. Ngerti peno? Ngene, Gus. Ah. Iki mengono penyuwunan gending siji. Iya. Njaluk gerajakan layanono Gerajakan Banyuwangi. Banyuwangi. Heeh. Gus, aku tak merono Gus ya. Dadi tak umumno, peno nek diumumno wong mati. Iya. Keliru, Sing sing seger waras. Seger waras. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iya, Gus. Masih mlaku ngene-ngene Gus. Sempur
Guyone ayo diakhiri samene. Ya canggung. Ayo nang Kebon Agung acarae sedekah bumi. Ojo lali, hiburane Apa ya? teater konvensional. Lodrok karya baru Mojokerto Jawa.